Jujur, andhap asor lan tanggung jawab. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Wage tanggal 2 Januari taun 2026 kapetik saka Injil Yohanes bab 1 ayat 19 tekan ayat 28. Menawa kapikir kanthi jeru, sejatine saben manungsa mono ginaduan tanggung jawab selaras karo kompetensi utawa kawasisane dewi-dewi. Tanggung jawab lan wewenang mau banget piguna kanggo ginayuhe cita-cita pribadi lan pakumpulan. Emane, wong asring nyahak wewenang lan tanggung jawab pilihan. Ana uga kang rebutan wewenang lan tanggung jawab marga ora cetha ranah lan dum-dumane. Ana uga kang malah nyingkiri wewenang lan tanggung jawab kanthi urip sakarepe dhewe, gemang diatur lan diarahake. Tundhone banjur padha bengkerengan lan padudon. Dina iki pasaman suci ngaturake crita bab para imam lan wong Lewi kang padha nyuwun katrangan gegayutan karo sapa sejatine Santo Yohanes Pembaptis. Umpama kersa, Santo Yohanes Pembaptis bisa wae migunakake kalodhangan iki kanggo ngaku minangka Mesias kaya kang dinuga dening para utusan wong-wong Yahudi mau. Mbok menawa kanthi nyahak kang dudu wewenange mau, panjenengane bakal luwih kondhang lan dianuti dening luwih akeh wong. Nanging panjenengane nglenggono apa kang dadi sesanggeman lan jejibane. Marang wong-wong mau, Santo Yohanes Pembaptis ngendika kanthi baris apa anane menawa panjenengane amung sang cecala kang ndhisiki laku miturut wecane Nabi Yesaya. Ana pribadi kang luwih agung lan luwih luhur, luwih kuwasa ing sapungkure. Pribadi mau kang kacawisake rawuhe kanthi panguwuh pamartobat. Aku iki amung swara kang wuh-wuh ing ora-ora samun. Padha lencengna dalan ambah-ambahane Pangeran. Panjenengane kang nungka aku kang ora padha mbok wanuhi. Ing ngarsa panjenengane aku nguculi tali trompae wae ora pantes. Para tresna pelem kinasih banget prayoga menawa tumapak ing taun 2026 iki pasaman suci ngaturake Santo Yohanes Pembaptis minangka tuladha kautamaning urip. Awake dhewe padha tumapak ngancik ing taun kanthi panglimbang lan panggegulang sikap jujur, tanggung jawab lan andhap asor. Telung perkara iki kang manjurung kasile gegayuhan sacara pribadi uga sacara geguyuban. Kajujuran mujudake modal kanggo bisa dipercaya liyan lan nuwuhake rasa saling percaya. Kasetian marang jejibahan manjurung panter lan lempenging tanggung jawab sarta wewenang, uga lumakune pakaryan tim kerja kanthi becik. Andhap asor mujudake sarana kanggo tetep nuhoni jati diri, saengga tetep bungah lan ora serik rikala wong liya luwih kaloka lan kapritungake, uga rikala antuk kritik lan evaluasi jroning sawijining panggawean. Suwawi sami munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama, Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alam asih kawula muji panuwun nawi tuladha kejujuran, tu kewajiban lan andhap asor Santo Yohanes Pembaptis. Mugi kanthi nuladha Santo Yohanes Pembaptis kawula saged makarya kanthi langkung sengkut lan sae saengga mranani sesami ugi mranani penggalih dalem. Mugi linurna Yang Rama, Yang Putra tuwin Yang Roh Suci, kados sing mula buka sakmenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.